enten proses menika keimanan khusus dateng makhluk termasuk menungso niku proses lek munggune Allah mboten proses. Allah nyiptakno kabeh niku mboten proses, tinggal kun dados. Tapi napa kok disyariataken didamel tulisane proses nggih niku mung dadi ajaran umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alam mimpi menika kathah tiyang ingkang boten percados. Walah kepethuk Kanjeng Nabi turu wae niku umum. Walah amalan niku kepethuk wahdatul wujud wali Allah lewat mimpi goro. Nggih. Tapi mboten kudu tiyang ingkang sing saged jelasaken mimpi niku alam umum. Tiyange lek belajar iman datang Allah enggak ada istiqomah awal menikah melalui mimpi. Tapi lek melalui mimpi nggih kata diparingi ayat-ayate Allah tapi nggih atos-atos. Niku ujian. Mangke lek diparingi kongkon maca surat Yasin sakmene, kongkon maca la haula sakmene, kongkon maca sakmene pun dilampahi niku. Senajan niku ayat-ayate Allah ingkang sampean angsal mimpi niku wau. Lek sampean lampahi moko niku nggih dadi kekanuraganan. Mung jurusane iso nambani tiang. Tapi lek sampean mimpi mboten enten hitungan, sampean termasuk diparingi sholawat tok mboten enten hitungane saake-ake mimpi niku. Sampean lampahi mongko berbuah keridhaan Allah niku. Napa malih enten datuwa Ya Allahumma ya Sayyidi ya Muhammad. Niku nggih. Mboten napa-napa. Sampeyan waca sak kathahe napa malih datuwa Ar-Rahman Rahim, datuwa Bismillahirrahmanirrahim, datuwa Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, datuwa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki Allah ingkang sedanten di syariat sampeyan dikengken ngamali niki. Lek surat Yasin nika nggih saene diwaca ten ndukure makom kuburan. Saene diwaca sak banan niku pas, tapi nek diwaca dalam keadaan istiqomah nggih sampean rasakaken piyambak. Sholawat mawon mimpine panjenengan lek sampean dipari sampai enten date sampean gandeng kali syariate baik maupun 99 napa Asmaul Husna. Asmaul Husna. Baik nggih ayat-ayat lintune termasuk ingkang disyariataken Allah istighfar sholawat dzikir lan tasbih menika lan syahadat lan bismillah sampean gandeng kali niku krana zat sang pencipta makhluk kabeh. Walaupun Allah niku makhluk ciptaan datuwa napa panjenengan kali kula ngaos-ngaos wingi mboten enten diajaraken niki. Niki Islam ingkang di Indonesia niki pun dirubah-rubah ingkang sing ngakui dirinya adalah cucu-cucu Rasulullah, darah Rasulullah, makom Rasulullah sampai darah Kanjeng Nabi diombe. Lah niku nggih, sanes niku tiyang Yahudi ingkang rubah Islam ten Indonesia niki kajenge nguasai Indonesia melalui merusak sejarah-sejarah termasuk agama Islam ingkang diajarkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenengan tiyang Indonesia nggih lek ten makom-makom menika cukup panjenengan ten makome wali-wali Allah pribumi karena panjenengan ngerti termasuk wali songo. Lek sing gak jelas-jelas menika di wali-walina kelompok itu mongko sampe lek teng mriku mongko nggih diizini nang Allah diturut kejalukane sampean tapi sampean mangke ditedi pertanggungjawaban termasuk Urban apa? Tumbal. Termasuk tumbal. Nah niki terus panjenengan pun sampai meyakini sosok-sosok ingkang sing nggih mboten jelas menika termasuk makom-makom sing gak jelas. Tapi lek wali songo, wali pribumi Pasuruan niki Rama Yai Hamid lan lintu-lintune niku pun jelas. Waline Allah sak benerane. Nggih dados panjenengan mangke lek nglampahi istiqomah walaupun lewat mimpi
lek ancene wonten ingkang Allah sanjang disyariatkan untuk jadi amalan niku leres niku bener. Nggih. Lah napa malih Mas Wahid? Pun jelas nggih. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.